Oke, lanjut lagi Venus kecil. Terus pulang. Dono. Gila, mundur. Mau marah-marah terus sih apa tuh? Hati-hati. Yo. Mulululul. Mulululul.
rasa dewa iki ke. No seneni yo. Ngawur iki. Oh yo. Digas don, karo digas terus diiring nih. Sakmu sing kiri mas tarikan buat ini. Hei sekok ini nak sekok ngarep. Orang saya durep ke? Si alam si. Oh ya. Tebang ira? Oh ya. Kenapa? Saya kesel lah. Iki sih anak bariki bariki bercici. Bariki naik tril. Angel, angel. Mas kiwe, soknya lagi nih. Nah, wih, gimana wih, ikut. Yang kanan. Yuk. Bos tempe yang ngantin kok ya, Mas. Nantep naik gona lu, Tuh. Ditabraknya dulu.
Kayu iki mau, Mas. Pikiran tebeng mau lho. Heeh. Ora kan sing dhuwur, terus ana sing ngarepe kayu meneh to. Kenal sira, Mas? Dek pak ngecolke kopling kok ya. Nyot, pak. Oke, suka mundur kene iki. Boleh ke tengah sini. Nek. Ini udah lurus kene iki ora, Bu.
Oke mantap. Ora mantap ini. Oke mantap. Ora sudah ciki-ciki. Ora. Gembrop bias. Eh ya jenenge jare iki mau. Jare. Jare. Wan. Tadi nek Kapolres aja cukup sebenarnya. Cuma kok kayak kurang. Tambah bul muka. Banyak pohon tumbang. Hidup. Saya berdiri lewat dulu.